Halo dulur-dulur sedaya. Kali ini kita ada di daerah Tanjung Sari kara. Menggok ning gone anu iki. Sinden warga Laras Mbak Ika Suesti. Nanti kita sepil di sidak. Nah, pas nang omah ra nyinden iki kepiye ngopo iki gini iki menggok tengen iki corblok iki ning dusun Jambu Hargosari. Rono kae. Oke ya, corblok sih hati-hati sih. Ini menuju ke rumah Mbak Ika Suesti. Masuk kampung nih, dalan corblok ngono kae. Iki omahe wis ketara ngarep kono iki belok kiri. Tik iki omahe iki. Ini tempatnya atau rumah Mbak Ika Suesti sinden warga Laras iki. Omah ora nih ya. Omah ora muga-muga rek. Muga-muga nang omah dik. Iki sik iki menggok. Ya, kene iki omah iki. Kene iki omah Mbak Ika iki, omah Mbak Ika Suesti kene iki. Tak dodoke coba. Ning. Ka. Iko. Oh. Lihat ini, daki Mas Gune. Suami Mbak Ika ini ahli membuat wayang, gawe keris dan lain-lain. Nanti kaki Mas? Lagi goreng telur. Tak golek coba nek sinden iki kaya ngopo nek ning omah. Gila sinden. Sinden nek ning omah iki lho. Mbak Ika. Oh, lah tenan ibu rumah tangga nek ning omah yo ngene iki terangan. Tak kira iki gawe iki ora gelem goreng, kita iki gelem gematimu nek terangane karo. Oke yo goreng apa jenenge telur. Oh iya. Oh ya ternyata ibu rumah tangga sejati Mbak Ika Suesti sinden kita. Iya dong. Ya iki anu iki karyane Mas Guni suamine Mbak Ika Suesti sinden. Saged do pesen iki nek pesen rongko keris dan lain-lain yang ini lho hasilnya. Begitu saudara-saudara, terima kasih. Pun nggih tak tinggal widiangan sik. Matur thank you, matur nuwun.